nanggap Depok arep panitia blok karo dodol konon ya wis blok kok gagian srok blok oh, iya blok bubar. Nah tadi sampun kesaksen ya bu ya, sampun kesaksen tanggalan batur lan dewa sampun nyakseni tentune dewa Rabu yang utangaken manusia orang dengan ada utang pribasa bubar luar sekar kentar sekar kentir yen kentar kagawan ingangin yen kentir kagawan ingangin bubar luar beras kuning belakang. Nah aja pada rebutan kebagian 500-an gak kuno enda tukang ritem sih ngajak keduman bener gawis tukang ritem. Nah saniki acara kaul sampun dilaksanakaken. Saniki disambung kalayan acara adat istiadat Indramayu acara temoa. Des. Nang jare majikno no. Oh durung. Sumangga kula aturi kangge baris lanang lan baris wadon. Kage tangga lan batur sedulur sing wonten teng mriki mangga kula aturi mrihit acara temo ya sing digelar keluarga besar Bapak Dahlan Ibu Rasmini sekeluarga. Sok sing mimiti wong tuane dingin ya disambung karo sedulure topat wadon lan si pengantin wong ayu manis mi semi obat harus somai gawe ibu. Ayo mangga gendeng lane apa ceh non bukan kembang Wijaya Kesuma kembang melati bunda ikio tobat jalan jalan wangi pegangguli senggole kanggo ibu cici ya. Gue bebe Flora. Topat bebe Flo. Lanen wedoni mamai rawa. Bebe Amel tangga wetan tuan rumah. Oh kono. Bebe Amel. Iki nok sih tebak ini kene nok. Iya. Bimbing Amel, bimbing Amel, bimbing Amel sing tipar, calon, oh mantan, oh yang sing dingin kah? Iya, dengar, ada mau bimakat jakun, iya, wakil bayar, bimbing Amel sing tipar, bekas majikan, wih. Tobat kesawang dening pantes nang wong ayu Bibi Amel bekas majikan lunge bunda iyo Bibi Amel bekas majikan sing tipar Bibi Amel bekas majikan sing tipar Bibi Amel bekas majikan sing tipar. Saya durungan ame. Sayang Dewi. Tobat. Harus kayak kenen. Sing gawe semedot rasane ning ati. Rupane nom iki. Bunda Gio, pastikan nom Bunda Gio. Bunda Gio. Bundai Gio, Bundai Gio, halus temenok Bundai Gio, Bundai Gio.
halus cah. Duh. Lahir lan batin. Tobat. Bagian sumpah lawan batin karena mayat. Aduh, bos peri saya. Bos peri, bos peri. Serang mewe, mohon adekedi. Nakuta, blak, blak, blak. Tukang kendang lagi normal. Sing di tepangi mamai kio saya. Maya barang temtu nih kan. Sing mirengeke. Tobat, dalat, dalat, dalat. Sing paling saya. Panis sing paling sayang, mamai panis, mamai panis, mamai panis sing paling sayang. Sulingan maning suling, mamai Dava bareng ibu ya Cici. Suling sikit, mamai panis buka riseng. Sayang mama Reje si Gupro. Ini Reje mama Reje sing direngatkin. Mama Reje, mama Reje sing paling sayang. Laturakin matur kesuhun mama Reja, mama Reja saya si paling iman. Bunda itu kasih paling iman. Bunda ikio, bunda ikio majikan. Bunda ikio sing paling sayang. Coba. Bunda ikio kelingan bengen, bakal bengenen ya. Paling iman. Nang, dong, sudah dikriwil nang. Kau hormati Bunda ikio majikan dong. Obat terus nah. Mama Reja, mama Reja sayang, mama Reja si paling iya. Ingat terus obat Bunda Gio. Opai Gio, opai Gio, opai Gio, opai Gio, opai Gio. Suwun kanggo paigio. Majikan tua di paedalan kanggo majikan dua. Bapak Dahlan, Ibu Sirin beserta keluarga ya. Paling enak.
Bongas, Bos Joli. Bibir apa? Bos Sun. Diganti mah Mimi Aci larang rek. Bibir apa? Bunda Gio, Papa Gio, majikan tua. Mama Ref. Mama Alipi. Mama Robert. Mama Take a note.